sing tak tresnani nandang kangen mring bapakmu ka ono parangan ditinggalke wiwit bayi se rantanan nganti tekan umurmu wis 17 saben bengi batinku saya nelongso nyawanamu saiki dadi remaja kebangetan bapakmu apa orang krasa mugi engkang dielingke kang kuwasa mongko saiki wis mapak winaya rapi wis mestine bapakmu kudu maleni nanging saiki dununge ana ngendi Duh Gusti kula nyuwun pitulunge wis lilo anakku sing tak tresnani senadyan kurang kawigataning kangen iki ibu pasrah mring Gusti Kang Maha Suci mugi engkang mentas saka lelakon iki mongko saiki wis mapan winaya rapi wis mestine bapakmu kudu maleni mongko saiki dununge ana ngendi Duh Gusti kula nyuwun pitulunge